Menika dari relawan pemuda bagian parkir Pamujakan. Iki mau ken ngaturke sampeyan 50.000. Rezeki Mas. Iki saka Mas Agus nggaden makino motor. Iki ya kon masrake kowe 100.000. Mas Agus makino motor. Heeh, ya ora apa kok ya. Sing nimbali dhisik kan lho, Pak. Ya, nganggo mik matur nuwun Pak Agus. Matur nuwun para kadang-kadangane Mas Agus kalih kadang-kadang Pamujakan. Nggih, wadeng. Didongake sik, didongake sik. Mugi pinaringan sehat. Amin. Rezeki lancar. Amin oleh Rangga. Amin. Nah, iki nuwun sewu Mas Agus makino motore maringi mosok Mimin Apri senior dagelan. Iya. Senior jadil ini Rangga cah bagus. Kowe lak wis viral to. Seorang Apri Mimin iki lak wis viral teko ngendi-endi. Paling ora iki ya ngerti ngene iki terus piye carane. Nah, ngono kuwi. Aku nyun ambung tondo tresnoku ya. Ambunge iya. Iya. Alah, tondo tresno kok ya ibarat sak anakku ta kaya Rangga. Nggih, iki mimine menehi mosok gareng senior ora ngerti meneh. Mosok gareng ora, ya bangeten ta. Kene wis maringi. Saiki aku ya kudu apa jenenge ora gelem kalah. Aku kudu nganu Kowe to Rangga. mesti. Mamak mripatku kuwi dompetku. Kok gayamu kok. Gayane kok dompet kok sok lomo kuwi. kok gone wong barang Iso rasa, lek gareng ora rasa kayane. Kene le aku nek ora ndang tak domke dhuwitku ora ndang entek. Lek kowe untuk saweran lho kok malah cucul ki piye? Lho mbok menawa ki pancingan. Iya lek ya. Dhuwitku kintalan no. Lalala. Sing 3 miliar nang endi le? Ya. Anu ngampil 100 riyen. Lah jare 3 miliar. Kok Enek. Waduh. Wis tau ngerti dit 100 urung? Mpun. Oh ya wis tau. dereng ngono wae. Dereng ngene ya. Wis tau ngerti dit 100 urung? Dereng. Ora sah ya engko ndak kaget. Iki. Ikhlas. Loh, aku lho setiap pentas wis entek pira lho aku. Pira itu ngono le. Ya ngono diitung iki lho. Ngantek terasmu anyar ki sing gawe sapa lho le. Lah kowe ki ikhlas apa ora? Ikhlas ikhlas. Dari batin. Ya rasa diitung kok dadak kok kelas ngitung. piye wis dadi teras apike kaya ngono kok. Iki nggo sangu kuliah setahun. Lho, Kok satu sok nggo setahun kok ya sedeng. Tukoke tanggalan lak Januari teko Desember to. Nggih sak rampung kuliah kok, Mas. Masa rampung pengestunipun kemawon. Nek juragane pit motor mau Makino. nggih. karo Karang Taruna mbok dongake. Aku lho mbok dongake. Lah ikhlas apa ora? Lah jenengane mboten Ikhlas, nek ikhlas kita saya dongake ora masalah. Enak bali ya le. Ikhlas tambahi. Bilang. Ikhlas. Iya. Dungane iki. Ya. Wah. Nah, tak tambahi. Ya. Dongane. Nah. Dungane napa? Anu yo sehat ngono to le. Nggih, Wis sehat. sak ikhlasmu karo dongakne aku apa sak ikhlasmu. Sehat. Amin. Rezeki lancar. Amin. Nikah meneh. Ora. Oh, mboten dongamu salah. Sing 100 Bali. Aku yo dongakno le aku durung ketemu jatuh kramaku le. Dongakno. Satase mes 50 Dongakno tahun lho. siji sing apik nggo Mbah Mimin. Aku rung tau kamu Semoga kembali ke jalan yang benar. Aja engko kancaku gelungan sapa. Matur nuwun Mas Rangga. Nggih. Makasih ya le Rangga. Lah iki panyuwune Pak Sri ya Pak Kris diaturke sik. Ya Pak Kris ngersake baji ngersake bajing loncat. Pak Trisanto. Nggih. Ya, kaya ngapa? Waduh. Ya. Ingkang nembang sinten? Nembang Mbak Putri lengkah mawon wong sinden wibawa. Oh, nggih. Sinden kawibawan lengkah mergane eneng cah pencalikan pencilaan ning kene kaya. Ah iya. Mas. Bu Mimin nderek joget. Ya aku kok ngancani lho, aku ngancani ora gak kene prayogane kowe luwih dhisik no. Nggih lho prayogine gentosan. Jenenge bajing loncat iki tetep komplit to, Nduk. Ana Mimin ana Apri. Iya. Nah, ngono. Iki bintang tamu nih ya ning gareng. Nggih. Kok nggih elik men. Nggih. Kaya Malik elik. Kok makake kancane.